Mari kita kontak cak topo li. Topo di ini bah. Dek gua ramli. Dinding. Konol li. Dek candinge copan. Petang dino aku topo di. Petang puluh luru dino bengi. Kok abot menah? Ya abot. Wong bakale kon nerusno kekuatane ilmune bae. Lek luwe opo? Gampang lek iku. GoFood, Gojek, Grab, Shopee. Oh iya lan. Kok tak kei HP nang endi? Iya iya. Lek ngono tak Grab bae penak murah wong kene. Iya, gak apa-apa. Nyere Korea aku saiki, ono Korea kon. Nah, korek ku nyenane. Waduh, iya. Iki korek sampe. Duh, opo? Kayak urip lah ini rasane. Iki ya opo mbah aku terus iki budale kapan aku iki? Mari iki ngenteni padang bulan. Dilungkas padang bulan teko le dilungkas le. Buka wisan. Aku sang ngopo aku ngirini. Sang bute. Iki budale kapan iki, Mbak? Ya mari iki budale, tapi sik ide-idean bae dhisik. Bae mari saya gawe Pak Kasmaji. Ngecorli telung lantai. Lho, samora. Lah ya apa te budal golek ilmu tambah te kon ide-ide. Lah bae cek penak dhisik ta awake boyoke iki mlaku. Cek ora kaya wong bongko ngono meh ana tuwek wong ngene iki jiwane muda. Ayo wis budal. Ayo. Ayo lek ya lek kene lek, kene dhisik lek. Nek boyok, nek boyok. Sing ya? Iya. Rumah sane sapi. Mati mbai lele kok ora ana. Ana nang. Aduh aduh aduh. Karwan cek bongko ae kaduan. Ya jeng ngono ta le. Guru kok kaya ngene, guru apa iki? Nek bunda, nek bunda, nek bunda. Nek bunda. Aduh, iri ngono, aduh. Aduh, eh. Ngilor bae le, binti. Aduh. Piye penake bae, iki jenenge murid sing kena di andal nang murid ngene iki. Serba guna iki. Kena gak ubah-ubah barang iki. Rupane rapate ganteng. Ganteng aku dadi artis le. Wes ta iki ora belajar ilmu ae dede ngene tok ya. Yo ta. Wes budal lah wes. Mari ki budale. Tak kei sangu dhisik kon ya. Apa sangune? Roti. Kok karewe kon Gojek kok kena Grab kena wes. Roti apa bae, Mas? Roti. Asli teko India. Teko India. Iya, rasa apa iki? Rasa duren. Panganan wis, iya saiki wis, kudu mbak saiki wis. Kali rengar iki mangan ini prati lho, kan ini dapurane ini, wadokane akeh. Jangan ini. Yung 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 mainnya, main lu, tengok lapo kayak sai. Kok gak ngomong bakal lapo gak kan? Ngegrek kok GoFood. Dekono sementara sementara. Ya wis saya budal. Ayo le, saiki kon tak gawe papan sepak kae bersemedi. Di kene iki, Mas. Iya, lah kate dek endi? Iki golek togel, Pak, gerandong. Waduh, kon iki tak golekno ilmu sing petahi sing tembus pandang segala jenis tumbuh-tumbuhan kok dadakno isone ora gelem silo rek kene kate nganyang ae. Perasamu tuku gondes ta yok kok nganyang ae. Ya wis ora apa-apa wis. Lakon ana dhisik cobaan. Kayak sira sing penak. Kayak iso keturutan kekarepane atimu. Lah. Ya ngono. Lek luwe. Opo maneh? Lek luwe. GoFood. Kan iso mang GoFood. Lah. Untuk lek ne ilmune ku mang mlebu le. Ana murup wet kok isor munggah iku baru ilmune mlebu nang jiwa ragamu ya mbah iya apa iku roger iki mbah ancuk lek murid situ iki nyene gua teli kok nyene iki ya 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 sore sore iki sore ya yo prank sama ini ya wes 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 wes
Wis ya tak tinggal ya. Ya wis. Iling yo mbah ngomong mang ya. Iling. Sak durunge petang puluh loro dina bengi ojo metu kok kene ya. Ya wis, bye pamit. Assalamualaikum. Ampun tak kalem mutire ngene iki bangane. Dibangane lemut tok ngene te akali dukun jambrong cene ngumpet rokok ae. Moro ketok padang mari rokokan. Mek merem e liar-liar mok menawa-menawa moro-moro diketok iya rewedo ayu wae ya. Oprah rek. Tiba no wis 70 dino aku ndek kene 72 dino aku ndek kene. Berarti wis mari wong iki. Kok ora teko-teko tapi wong atau tinggal turu aja dulu ya. Cok turu tak mau kok bisa nih. Oh rep ya boleh kemang nih. Aduh aku kis wajah tangi kisan bisa turu tak tak no sama ini ki orang genah sama ini ki lah kok iso mbak ada ilok orang genah lah orang wis murup abang sama rata teko-teko tambah petung dino ya kita nih ongkos kiri merah murus baik murus apa mana ini kelanjutan ini nang omah mari ya wis yo saiki ya wis iya ayo saiki wis ayo ayo oh ini memang lagi semari kok topo ali itu kok gua rameli kumangon jadi ilmu kumang kabeh wis no awakmu kabeh mudun sejati ini nang rogomu kumang berarti aku ingin sakti itu pelan pak sakti kan saya gile iso mumbul gak iso mudun barang iso kan saya gile gak ayo kok mudun nih yang sang sakti berarti apa ibu sana iya ini kita apa-apa no sara popo oh sara popo kan ini kumang itu bersepura sara popo sepur-sepuran tapi tapi ntar nolok ini cek yo, bayi wetengi sewenep murus bayi iki mari mangan bakso ada kepedesan cek ntar nolok ini yo, bayi tak nang ceding yo, santai nih mbak ya wis masa aku ingin ini sakti temenan eh ilmu ini mbak cabrong ini kan aku gabeh kaya iya lah popo aku iki iki ono sini singit no i ya mbok apa sini singit no pokoknya intinya iki ono sini singit no i popo ngomongin nang ceding tak golek aneh ya mis dindi ya papa nih ya boleh iya yang lipek ya mis ya aduh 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 makan nih mbak jambrong sakti lanjutnya panganan nih motor nih grendo ada orang sakti apa lah yo iki sing tak goleki yo iki temenan iki wis sakti mandraguna kok iki tak coli ya iki tak coli kitabku iki tak coli kamus bahasa Inggris Indonesia iki pokoknya rasa moco ya mas yo kuat iki wis. Bagus.
Abang biru lampu ni disko, awakku rumas mikir bocul. Tengah bumi dandang nih, main-main nyising, senep tengah baik. Menyising kok suwe men bamba? Nyising dumpal, cegendeng nih. Yok boy mang wis eling aku mang yen persyaratan yang tak kei. Wis tak eling tak catet wisane mang. Temenan. Wis temenan. Sumpah. Sumpah. Wis rabi yo. Rabi yo. Waduh iki lah iki ora sida dadi dukun ta awake ora rabi meneh. Oh iya cita-citamu dadi dukun le yo. Lali ya kowe. Wis saiki lek ngono. Kulo nyuwun pamit, Mbah. Oh iya ora apa-apa wis men pamit wis. Ilmu kuwi wis turun temurun nang awakmu wis lillahi taala wis apik nang awakmu iku. Kawin sing bener aja gawe sing salah. Krungu mbah ngomong. Krungu mbah. Ya wis ndang mulya wis lek ngono wis. Menek ondo nang dure wong, ana wong menek wong gak iso mudun. Aku iki ya apa lek nek ora kate mandek. Mesate terus-terusan ngene. Waduh, duh. Dupa aku tak sumet iki rek. Ora ana korek kok disebul, dukun goblok. Ini lah morong ayam mati kuisan, kuisan masing tak turun nong lu kuis, manggar muka penyok, aku mau tadi arek sing pener, so nulung koyok, bye, rokokan vape, di kopi di. Nopo ilang gua ini, waduh ini orang pertanda elek ini berarti. Waduh, mosok perakuan ini main yang kira bener ini rek. Dadah. Orang yang kurang siji. Rek. Wah, ini baik, ini baik, gong ini, penting ini. Menyok kira-kira apa bener itu laku aku lah kali ini bang, jadi kita bikin sore kamu kita kain barau jadi kita loh wah, kita mau kemana ya lah, ya gimana ya pulang-pulang lah, ya oke, ini iki golongan ilmu koe kabeh ana kene. Welcome. Silakan masuk. Good morning. Selamat pagi lho. Apa iki kok iso ngene? Thank you. Terima kasih lho. Waduh, gimana langsung kuwe colong iki rek. Ayo. Makanya lanjut coba kalau ini ya bangun aku cipit langsung nguruh pergi perhatiin jadi menyok lagi sih ngai gimana jadi wah hari gue titen lo kon jorek kepedua aku ini kon paten nih kon waduh iki akhirnya ketemu wis hahaha marung ono tak tes ilmu gue sakti ya wakil. Waduh, Mbah penyok itu kedul cengenges-cengenges, nopo ya. Kono rarule, iki keris sakti Mondraguna. Ilmu itu kok ndi ku, Mbah? Buku iki, wis, pokoknya sakti, kok nek gak percaya tak coba ya. Oke, aku nyoba duduono. Coba ya, kira ya. Tak dudui kon le arah percaya nang aku. Iya, Mbah. Si, Mbah.
ojo ngetan-ngetan PT kuku mati. Oke. Kita mau akhirnya sakti ngono. Yo wis, Mbah, percaya saiki. Aku nyoba njajal. Ewang ngono. Uru ono. Gampang lek masalah iku ae. Melok aku karo wis. Ayo. Sesek lah bukune, Mbah. Ayo. Kon wis siap temenan, ha? Siap, Mbah. Ayo wis. Lho, sesek sene. Ono pene, Mbah? Karake linse. Engko te pisu iki mae. Wis kenceng. Telendi, kene dure kulkas. Wis sapa neh saurunge iki wis. Wis mari, wis. Wes le. Wes. Iki mek seprapat tak kei. Garai. Kon mang rumangan rasane. Wes, tak kirimi kita ae saiki. Aku tak jajal ilmu. Jarine Mbak Jambrong. Guru tim tak cobae. Coba om, Mbah. Pengen roh aku ilmune. Cobae tenang ae. Sanan sakti mantra guna. Tak cobae. Ya apa bapaknya iki, Mbah? Pengok nyolong kita gule. Aduh bahaya ya Mbah, nanti ancam kita cukup pengok Mbah. Iya temenan, kalau ngiku sing ngasal masalah aku sakti kok iku kok. Terus apa Mbah ya Mbah? Ya aku dinteni ya, apa kabar ya Rey. Tapi ya kurang ajar ya Rey, udah sana nih. Mau ngistak kongkon topo petang kuluru di nobeng ini, mbuk lulus mbuk orang yang kumang kok. Akhirnya tambah mari nang omah nyolong kita bi. Apa perlu digolek ya Mbak? Marono ya Bang Ono aku li golek ya ini ya. Ya Mbak. Tapi sak durunge kok kontak ke Om Beno ben dhisik. Oh, Beno ben apa Mbak? Iki tak cepak lo khusus ge ngene ning mang kontak konri ning mang. Iki gunane ge apa Mbak ge nang kok aku Mbak? Di kepal ini kok gorongane barang ini ngene iki kok ora tedas nang kon. Contone lho ora tedas. Ora tedas iki ngene ngene iki nang kon. Atuh kon nek pacok pesi yo pesi ngono iku le jatuh iku wis iya kon kayak rasa nih main langsung ngirim nih dan opo ini parahnya mari kita itu ayo pak parah ini pak parah ini udar ayo pop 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 pak saiki wis ben meniai sore siapa